Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bu Uli. Iki aku masak jengkol. Jarine iki semur. Tapi ya wis embuh. Rasane sing penting enak. Iki mau bumbune brambang bawang, miri, tumbar, mrica, jahe, godhong salam, lombok. Yes. Bumbune diulek. Ulek bar kuwi digongso bumbune terus dicemplungke, tambahi banyu, diumupke, tambahi uyah, kaldu jamur, gula wis. Diudak-udak nganti asat. Ya wis ngene iki hasile lho. Tolong like dan subscribe dan komen ya di channelku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Yo, salam sehat.